Aku wis tresno kelawan Dewi Prontowati. Aku wis jatuh cinta. Awet dhisik Rikala jaman lelakon. Pandu Perbolomane. Ki Kang Gareng. Gareng dadi ratu. Kang Gareng dadi ratu. Sinuwun Kresna wis ngendika. Sapa sing iso ngasurake Pandu Perbolomane Ki Kang Gareng iki bakal entuk Dewi Pranawati. Sing iso ngalahke sapa? Ya kowe. Aku lho melu lho kae. Sithik. Berarti kok aku tak sithik nek sido. Ora enek Dewi kok diponthok-ponthok. Oke, mengko tak wene dhewe. Oh iya bisa. Nek bakune aku ngono ning. Yo betul. Yo ora. Yo. Bener to kan. Ning iki ana Mbok Bakul Srandibara. Ndak suwatah rene payungnya aku iki loro iki. Mbok bapak kebab. Mbok Bakul Srandibara. Ana kabar. Rasa mulu-mulu. Berita buruk Apa kae? Dewi Prontowati. Bakal mentani borok. Kuwi bakal dijodohke Karo lawan Lesmana. Wah! kowe iki ngopo? Ora apa-apa. Yo ben asik wae. Kok asik banget. Dijodohke Lesmana. Semono. Ini loh. Kekeliruan manusia seperti kamu tuh di sini ini letaknya. Kok iso, Bang? Nah, tak keingeti. Jangan sekali-kali manusia itu mengharapkan kepada manusia. Itu sama saja penyesalan yang tertunda. Ini contohnya kowe-kowe. Leng ngarep tenanan, wah kuat dikei bebungah anake raja. Ning bergedes blek. Ora ngono, Kang. Dadi Lelu nek ngono. ye, Tangan iki pancen kudu di jejeke. apa bengkong? Bengkok, rada bengkok kok. Merga yen raja tanpa lawali. Nah, sabdo pengendikane Nalendra utawa pendeta tan kena pola wali. Nah, ya. Apa sing wis dingendikake Sinun Prabu Kresna kudu ditetepi. Lah saiki aku nanteng kowe. Kowe piye? Kowe piye? Iki dadi lelakonku. Oke, siap. Dino iki aku mung gugat ning Gorowati. Sip.